wonten gubuk asmara wonten. Gubuk asmara. Nggih. Kowe ki bos dudu ya gubuk. Sing ngajari sapa kuwi salah kupinge. Jarene muni piye? Ki bos asmara. Tak benake langsung. Lah iki sok ndelok streaming, mergane aku mbiyen sok muni gembus asmara. Ayo bagonge paseno sing salah kuwi. Gembas, gembus, gembas, gembus. Gembas, gembus, gembas, gembus. Ayo gubuk kok tekan. Acara ning limbukan iki ya nok mandeg sedhela. Ngaturake apa wigatine dene awake dhewe sowan ana ing Bergas kene nok. Iya. Dusune ngendi? Kerajaan Bergas kene. Ya matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Adicara ya kuwi sedekah bumi utawa merti desa. Ya sing nalika semana awake dhewe dirawuhi dening para bapak-bapak panitia ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene percaya karo awake dhewe ya nok. Ya. Matur sembah nuwun tanpa upama ya mak. Iya. Ora ana atur ingkang wajib tak aturake kejaba mung sakpurnaning ngaturi pasugatan ringgit purwa sewengi iki ya kejaba para warga kene tugur sewengi atas utawa ora sare iki ora ming mligi nonton wayang ning tak suwun ya bebarengan ora ketang amung telung pakecapan utawa sekawan pakecapan ngaturake nyuwun marang kersaning Gusti paringa barokah ingkang tumpuk matimbun-timbun marang dusun kene. Amin. Pinaringana tentrem, ayem, rukun, nirbaya, nirwikara, ora nemu alangan swiji apa ya nak? Ya. Sehat sejahtera kabeh rakyate. Panjenengane Bapak Lurah ya pinaringana sehat. Ya, pinaringana lancar, ikhlas lan sabar penggalihe. Ngono ya, Mak. Iya. Ngaturaken panuwun panjenenganipun Bapak Wakil Bupati Semarang Bapak Ngesti Nugroho SHMH ya sing wis kepareng rawuh ana ing ngendi nok ki jenenge kerajaan kene ya Bergas kene ya mak catetanku ning nggon tanggalan ki ya ming Bergas ngono dadi dusune ya ora apa-apa waton kabeh karahmatan wis apik pancen ya bener ngono ya. Ya pancen iki critane mbiyen pancen lagi jajak-jajak sapa sing pantes anu nok dadi lengganan ning kene ngendikane Pak Lurah mbiyen kene iki lengganan suwe banget karo Pak D Gita Toyan nek aku le ngarani Pak Hadi Sugita. Oh iya. Nek ngono padha nggugik ya Mak iya nggugik ereng merbabu ana ya 32 taun ki suwargi Pak Gita terus. Ya. Alhamdulillah sing iso ngganti awake dhewe nganti pendak mayang tahun ngarep wis dicorek, pendak ngayang tahun ngarep wis dicorek. Ya, tanggale ora ganti-ganti. Ngono ya, Mak. Ya. Ayo, seneng-seneng ngendikane Bapak Lurah mau karo Bapak panitia paring pangandikan limbuk cangik ora kaya adat sabene. Ya. Ora dikeparang iki suwe-suwe mergo kene iki seneng lakon. Oh, ngono ya, Mak. Iya. Lakone ya iki mau pamundhutaning para bapak-bapak panitia ya wis diaturake no. Matur sembah nuwun tanpa upama. Sedina sewengi ya awan mau ya wis wayangan. Wis aku tekan kene jam 4 ya isih genggeng ya. Isih gayeng ya mak isih gayeng. Terus turu ning daleme sapa kae mau ya. Ademe ra jamak-jamak nganti ucul klambi aku. Ya. Yo ora apa-apa mak. Kanca-kanca komplit kabeh saka Ngayu Jakarta. Ya sinden ya tak aturake komplit awan mau 3 saiki tak tambahi 4. Ya ora apa-apa. Dadi totale 7 pesinden waranggana no. Ya. Sing kawak-kawak ki sing teka sore. Ya. Ora dadi ngopo. Ya karo diwaca nawala iki saka panjenengane Bapak Ngesti Nugroho ya atur nawala ya panjenengane ya wis bakal wayangan nok sesuk. Oh ngono tanggal 21 Agustus po ya. Oh wis kliwat taun ngarep. Oh iya ora apa-apa wis nyorek dhisik ya
saka bapak-bapak sing ngendikake mau ya mbuh arep dipapanke ning kecamatan ngendi durung ngerti. Ya sing bagus dicorek sik tanggale dadi ora keliya. Ya. Bulimbuk nyuwun langgam sesideman Pak Maryadi Dendeng. Oh ya, engko diaturake Mak. Akeh banget iki nok. Ya. Kok nek ora iso ning limbukan ning nggon gara-gara ya nggih ora dadi ngopo. Saking panitia merti dusun Krajan. Nah, Krajan Gebukan nyuwun tembang utawi lalagon saping gunung dipun jenglingaken kalajengaken Jola Joli. Oh ya. Framen Bandung Bondowoso dipun mainaken Butatin Lestari Handayani. Wah. Kok aneh-aneh nyuwune iki ya dipun sampaiaken kegiatan merti dusun dipun sengkuyung saking PDAM Kabupaten Semarang, PDAM Kota Semarang, Koperasi BMT Bina Usaha Karangjati, PTPN 9 Ngobo Karangjati, dealer Honda CV Cendana Mulia Ungaran, PT Karisma Kreasi Pratama Indo Tower Semarang, Aska Studio Foto lan Shooting Video, ya CP Tri Haryanto 085740850011 Desa Gebukan RT 06 RW 1. Wo. Sponsore pirang-pirang iki mak iya. PDAM Kabupaten Semarang, PDAM Kota Semarang, Koperasi BMT Bina Usaha Karangjati, PT PN Prongobo Karangjati, dealer Honda, PT Karisma, Aska Studio, ya. Urung saka urunan masyarakat, ya. Pirang-pirang iki. Iya iki akeh banget iki. Wah, nek ngono lah aku ngekeki rega kemurahan iki. Ya ora kok ya wis ora apa-apa. Ora iki guyonane iki ngono kuwi. Ya. Aja dianggep sing werna-werna. Ya, ngene karo diaturke meneh. Ya, nawala meneh, nawala meneh. Katur kidalang nggih sugeng dalu, sugeng ngayahi wajib. Mbak Limbuk kula nyuwun lagu Podang Kuning dipun bawani, Gubuk Asmara dipun bawani saking kula Pak Nandar wargane dhewe Masiran. Oh nggih. Matur sembah nuwun. Ya, iki ana sing amplope gedhe banget no. Ya. Mbak Cangik kula Bapak Tukijan. Ya. Ungaran asli saking Wareng Gunung Kidul tetangganya Mas Wasito. Oh iya. Pengrawitipun Pak Dalang nggih. Nyuwun gending Tiwul Gunung Kidul, Pesinden Mbak Tatin. Oh iya. Lagi elok Tatin ki pokoke. Heeh. Elok Tatin ki jejer wis turu kok ora elok. Minta lagu Mbak Elisa. Wah nggih. Saking Pak Lurah, Pak Sinder. Oh iya. Pak Lurah, Pak Sinder. Heeh, lungiting asmara. Oh iya. Engko diaturake Mak. Wah, ya iki ketoke limbukan ora nyandak engko karo gara-gara ya Nak. Ya. Katur panjenenganipun Pak Dalang nuwun sewu rebat cekap menawi kepareng badhe nderek gladi tetembangan liwung tembang kangen matur panuwun kawula Niken Prasasti. Oh iya gladi tetembangan ki ateges panjenengane arep nyekar dhewe ketok enek ora kleru. Ya Mbak Niken Prasasti. Saking Pak Moko The Seven Stone. Wah, Banyumanik Gerajakan Banyuwangi Mbak Ayu kagem rencang-rencang PWKS Semarang. Pas limbukan. Oh nggih, matur sembah nuwun. Lan uga salam kagem kanca-kanca PWKS Kabupaten Semarang Kidul rawuh no. Ya, matur sembah nuwun, Mak. Ya kaose iso padha ditonton ya. Yes, muga-muga saya kerep sowan mrene ya mbuh apa acarane ra iso ketemu karo para kadang-kadang PWKS ya. Matur sembah nuwun. Ya, diaturake tetembangan sing kepenak ya. Sapa sing kepareng nyekar? Anak wedok Mbak Agnes dhisik ya didum-dum ya ana lagune sing Mbak Tatin disuwuni pirang-pirang ya didum ya ora Tatin kabeh mergo suarane isih dienggo pirang-pirang sasi ya diirit-irit heeh kok ndak suarane entek awake iso mlembung ha iya ayo nak Agnes jumeneng ya nggih diaturake heeh nembang apa Mbak Agnes ha iki oke banget kok mengar-kari milih ya tembang kangen nono ya Gerajakan Banyuwangi Mbak Ayu wis cetha ya Sesideman no ya iki sing ora ana jenenge sinden Sesideman neno ana diten yuk Nes nggih 100-nya tak keke kowe mau melu nyinden awan to nggih ya iki opae nah niku Pak 100 ki nek ming buruh gendong ora kerasa. Alhamdulillah, mangane becak. Wah, pokoke
tukon bebak, tukon pupuk, laris. Heeh, matur suwun. Wiwitane ya diaturake. Welinge pamanitia sing sak cukupe wae nok limbukan ya ora apa-apa. Mangga. Wiwitane anderek sang beki priya bagus Kang olah budaya kang olah budaya iki yo di live streaming karo live streaming awake dhewe siji apa loro live streaming satu oh iya live streaming biasane loro saka Dalang Sena karo PWKS live ning ki ming siji sing melu mrene mak iya saka Dalang Sena channel penonton wis ngancik 19.000 piyayi no wah iya luar biasa siji mak siji kuwi ya akeh sing padha mresani mula anu apa jenenge iki merti dusun kerajaan Brigas kene ora mung dinikmati karo para warga sak kiwa tengen kene ora mung sak Indonesia no ning sak donya kabeh iso mresani luar biasa yo mak saiki canggih ya terus sowan menyang kutha gedhe nanono bandara Truska ketoke bocah isih cilik. Isih cilik apa? Mrojol siji pisan. Oh, wis anak-anak to wis. Saiki man kok. Kenekaten. Nggih mboten lha apa umure? Ah ya wis umur ning dedeke piadeke semur rak kayane isih bocah to. Iya. Slendang. Slendang kuning kang saking ukir Swara kurang permana swara kurang bremana ning wasis ning wasis angungrum marang bendoro angungrum marang bendoro Dyah Sulistya Dyah Sulistya pijer incangake alis monggo yuk terus tresno tungtah tungtung terus tresno sesidemen lela lela
luwe becik monggo luwih becik patenono timbang pepisahan tak rewangi samudana marang kula warga kerwalan praputra neno liwat kincang ing alismu kuwasa aku isih mampu ngladeni solatmu mongko kowe bocah gunung nakian bocah gunung ketuwung jiwa ragaku kok kurang kehormatan mamprung rubung ngarepi urip ana kutha gedhe monggo urip ana kutha gedhe kowe tak tukake
Sesideman ya lumantar Mbak Agnesia Nandasari Nuring Tias. Oh iya. Jenenge kok le apik men ayo. Aja tak anggap sembrono. Ayo gentenan. Ya. Mbak Elisa Orkarus Alaso. Ya. Iki sing sinden blasteran gembel karo kepok. Ya Mbak Elisa jumeneng. Ya. Nggih, geng calus mawon. Wah, atas-atas nggih. Wah, sedaya sami selamat sedaya nggih. Wah, nggih, matur sembah nuwun. Syukur. Iki sinden po lampor to. Lah Kan piye? menyapa ya. Ini ya ora apa-apa, menyapa para penonton ki penting. Lah iya. Penting kathah penontonnya nganten iki nganten delesep ra ketok. Nanti apa? Delesep. Ndelesep ora ndelesep. Delesep. Ya. Nek diajari basa Jawa angel ra jamak-jamak ya. Karanggone ya miring ngene iki dadine ya mari golek nggon sing kepenak ya. Iya, matur panuwun karo Bapak Wakil Bupati. Nggih, matur panuwun Pak Wakil Bupati sampun dipun timbali mriki ampun kapok nggih benjang timbali malih nggih. Ah. Kaya tawa wae njukan ora. Ya ora apa-apa. Ah, iki ya mau Pak Wakil Bupati paring bebungah. Ya. Paring bambungan napa nyuwun. Lah iki lho pirang-pirang wiluwartane. Oh, nggih mau nampi kayon langsung ditempelki tangane Pak Seno entuk salam tempel. Plek. Wah, seneng iki mesti darake batinku. Kowe kok mripatmu melirik iki. Ya ketok amplope ketok kandel, dalange langsung nampa lu ngopo-opo wis nampa amplop ceplek. Wah. Iki nek ora aku bermurah hati tak pek dhewe. Wong Pak Bupati le maringi karo aku tek ngono. Iya. Nek ora ngendika apa-apa. Ming matur sembah nuwun Pak, kersanipun sudah untuk Bapak saja. Nah, ayo ta. Ning dene aku murah hati ya, soalnya sindan-sindan kok ketoke raine do memelas-memelas. Mesake ya Pak, ket awen mau lho. 1 2 3 4 5 6 7. Nya. Nyatus. Nah. Alhamdulillah. Oh, cepet banget nampani. Boyo alon-alon. Gak numbaske susu anake barang lo ya. Pas gitu ya. Heeh, gitu didum. Didum pas satu-satu lumayan. Ya. Keke ayu aja keke tatin, keke tatin. Sare Mbak Ayu sare. Oh ya wis wis apa-apa. Goleke bantal. Nah, usahake. Ayo sinden. Lah yo ket wau awan iku Pak. Ket Sing siang pancen wau. sinden-sinden patoan tenan kok ino. Ya ora ming sinden, kancane ya patoan. Ana sing ngarani aku ki duwe grup loro, duwe grup telu ora. Ya ming siji ki sing tekan dinti no. Oh. Wis pokoke anggere saka Yojo pindah Semarang, Semarang pindah Solo, Solo pindah Kulon ngono ku ya ming karo iki. Oh iya ya Mak. Iya nganti mau panitia ana sing ngonekke. Raine do nglengo. Aku ya meneng wae mbok kajenge Pak, karang ya do adus. Ning sapa panggung ya Mak iya. Wit bodo lho. Ya. Turune ning dalan lho. Tekan saiki mula wis tak nehi ultimatum. Kurang pira? Tak hitung iki kurang 90 dina meneh. 90 dina meneh rasakno kowe doan. Iya. Disyukuri ora apa-apa. Ya. Disyukuri. Matur sembah nuwun. Semangat sing pentinge. Ya. Ki ana sing nyuwun mau tulisane Napa, Elisa. Wo lah. Lu ngiting asmara ki iso dienggo gamelan. Nggo kebot kuwi. Oh, nggo keyboard. Niku wonten kathah niku napa tembang kangen wonten gubuk asmara wonten. Gubuk asmara. Nggih. Kowe ki bos dudu ya gubuk. Sing ngajari sapa kuwi salah kupinge. Jarene muni piye? Ki bos asmara. Tak benake langsung. Lah iki sok ndelok streaming, mergane aku mbiyen sok muni gembus asmara. Ayo bagonge Pak Seno sing salah kuwi. Gembos. Gembus. Ayo gubuk kok tekan gembos dawa banget kuwi tekane. Iya. Ayo dibawani Mbak Elisa. Nggih, siap. Nyingkar nyingkur
pendak-pendak tak nggo conto lho no. To nggo conto piye? Elisa kuwi ora Jawa asli wae iso nguri-uri kabudayan Jawa. Nek awak dhewe sing Jawa asli kok ora gelem uri-uri iki ndah kaya ngapa isine ya nak. Iya. Ngono ya Mak. Iya. Iki basa Jawa angel ora jamak wae meso nekuk-nekuk ilat ben supaya iso nganti disetrum sih kayak Pak ben iso muni Jawa ngono tapi yo aku seneng soalnya saiki akeh cah enom-enom yo dadi dosen ning saiki ne do laporan karo aku cah nom-nom saiki terima kasih Mbak Elisa dan Pak Seno sekarang udah jadi inspirasi anak-anak muda sekarang seneng nonton wayang ngaten niku kathah sing sakniki seneng nonton wayang soalnya tuman nonton Bagong Pak Seno lucu ngaten niku iya ning aku sing pecah sirahe soalnya kenapa lah ya bendina ditajaluki lakon Bagong nganti lakon Bagong iki jane ora ana lho nganti aku ngarang dhewe oh cerdas ya dalange sekarang cerdas ya kudu gelem ya malah dulu sesone nek dijaluki lakon Bagong jaluk tambahan Pak jaluk Bagong ditambahi ngono tambahi larang ngono lho nek jaluk Bagong lor larang ngono ben saya dhuwur ngono lho tambah gleleng bener oke sesuk tak njaluk tambah ning bayarmu ajeg lho lho kok ngono lah iya lah sing dhuwur aku kok sing mikir Bagong aku kok oh iya ora apa-apa ben saya berkelas Bagonge to iya yo wiwitane nyingkar nyingkur lingsem yen mutan neno lelampahan kang wuri Mbak Elisa iki ora mung iso nembang ning iso mayang no oh iya ta iya jane sesuk mbok menawa tahun ngarep awak dhewe isih ditimbali mrene mbok menawa ya nek ana sing ngersake wayang awan Elisa yo wah wis siap ya saya waduh ya rada larang sithik ya ayo wong apik kowe urung karuan kok wis iya ya masalah arep-arep indasku ya mumet ya Pak dari dalang ki angel sirah aja kasar to iya sirahku ki mumet ya Pak dari dalang dari sinden pena gare maca bar kuwi mane-mane ngono rada gleleng sithik ya waton ayu ngono beres dadi dalang ya buyar ndase kudu mikir macem-macem sakarepmu sing buyar ndas-ndasmu dhewe kok lah ya aku mengakui gaweane Pak Seno ki abot tenan ngono lho kudu mikir lakon durung mikir macem-macem durung tangane kerja sikile ya kerja wah durung kok isih mikir liyane durung utang-utange ya to Pak ayo direwangi ngene iki ya minggu nyaur utang kok ya iya ya terus eno tresna tulus nadyanengku buk ya ini lagu ini juga aku persembahkan buat dosenku tercinta yang hadir di sini Pak ada Pak Iwan, ini dosen tari jurusan ISI Yogyakarta. Oh, Pak Iwan ono. Oh, ada, tapi membaur bersama penonton. Oh, ada di sini beliaunya. Semoga beliau suka ya. Yeah. Seneng Pak, nek ini ki penontonnya soalnya rareti, arep ono kasta, ono pejabat, ono apa semuanya jadi satu. Makanya yang namanya pertunjukan wayang tuh nggak tahu itu. Pertunjukan untuk rakyat. Untuk rakyat. Orang ngerti kui golongan apa ya luweh ngono ya Pak. Kaya wingi kae sing munggah wingi Pak. Sing munggah wingi sing mau nekke suwung wingi kuwi dosen tenan Pak jebulene sing Hartanto Gatotkaca Pringgondani Werkudara Jodipati wingi kae dosen tenan kae dosen tenan iya
Dosen Kayak endi? dosen tenan ning Bengkulu, tenan kuwi. Ane kok kaya wong pekok. Nah, kuwi IQ-ne keduwuren. Kaya wong edan bul dosen tenan kok. Iya ya ora Tenan apa-apa. kuwi. Nyatane dhek ya seneng kok ya. Ya Monggo. seneng. Ya. yen liwat aku kelingan kubukae biyen aku warna
Sinden nek asline saka ngalas ya ngene. Dadi nek omongan karo tanggane iki 500 meter, "Weh, kowe nggawa apa yo?" Iya. Ngono ya, Mak. Iya, wis ora apa-apa no. Ya karang ciri khase dhewe-dhewe. Ki mau tak olak-alik layang iki mau, ya ana sing kepareng arep nderek gladi tetembangan. Oh. Panjenengane Mbak Niken Prasasti, ya. Iki kersane kepiye? Nek miturut ukarane tembung nderek gladi kuwi tegese arep kepareng nyekar dhewe no. Ya, mula dicaosi kalodhangan. Iya. Mengko gek Mbak Tatin, gek Mbak Ayu, ya. Medi ingkang asma Mbak Niken Prasasti, ya. Monggo katuran tindak mriki, ya. Tembang kangen. Oh. Nggih, nggih. Matur suwun, nggih. Mbok bojone iki sangu kacang. Nek kira-kira sing wedok merem iki dibandem. Nggih. Tembang kangen nggih, Mbak nggih. Nggih, salah setunggal sik mawon mengke ndak wektune gladrang-gladrang. Oh iya. Saking dusun mriki? Saking Dusun Senden, Desa Jati Jajar, Kecamatan Bergas. Oh, beda desa no. Iya, beda desa ora apa-apa nggih. Monggo, Mbak, dipun aturaken. Mawi bawa mboten? Mboten. Langsung mawon, nggih. Yo, tasih kuliah. Kula sekolah kelas 3 SMA. SMK. SMK. Nggih. Kejuruan apa? Teknik Komputer dan Jaringan. Oh, nggih. Dadi tukang jolo sesuk. Tukang jolo teknik Komputer dan jaringan. Dadi sesuk kuwi diajari nebar ngawur ora. Aku ya ora dong kok teni apa. Monggo diaturaken. Monggo Mas dipun aturaken tembang kangen Mbak Niken Prasasti. Yo, yuk.
Matur nuwun Mbak Tiken. Wah, suwantene sae. Ya mung mau rada nggih rada grogi sithik demam panggung. Awal-awal mau ning bareng keri-keri wis berantas. Bantas kok berantas. Jurusan penjaringan iya. Selfie iki sik ngentek-entekke blumbang ya iki. Iya, kok ngentek-entekke blumbang. Jurusan penjaringan kuwi nek ora nebar jala. Iya. Matur sembah nuwun. Ayo Tin, ceket-ceket. Ya. Piye sing Awong dikeploki kancane kok mlerok. Ya ora usah dikeploki aku isin ae. Isine ngapa wong dikeplok iki justru mereka itu apa antusias karo kowe iki berapresiasi sama. Ya lek keploki meng 1 2 ora kabeh kok. Engko nek kabeh kowe mabur. Lah ngono ki rak ya aku semangat no. Keplok meng 1 2. Rasah wae. Iya. Kenapa? Enggak tahu ini. Ada apanya? Ada ini. Ada kodoknya. Weh, kurang ajar weh. Dalang kok nguntal kodok iki lho. Iya, ora apa-apa. Mak srek ngono kaya otote kaya piye lho. Pet ditembak wong. Tembak wong. Tembak apa? Ora sok sujono karo Lah, sapa-sapa. mboten lho nek kaya nggon story-story ini kan ditembak langsung ter ngono. Ter piye? Ditembak langsung sek ngono lho. Iki lho sing njaluk tembangmu akeh banget ki arep tok pinangkani kabeh apa ora? Nggih. Diwul Gunung Kidul, Mbak Tatin. Heeh. Podang kuning, Tatin. Wah edan tenan kowe jan saiki lagi ngetren ning daerah kene. Caping gunung, Tatin. Caping gunungnya saka panitia. Kowe caping gunung sik wae. Kabeh apa? Setunggal mawon to? Ayo sak karepe panitia kok. Kabeh. Ya, pokoke bengi kowe diajar. Heeh. Nggih, caping gunung. Ya, jengklengke. Ya. Kowe sing mobil. Aku di video, Mas. Video saka ngisor ya ora ketok. Kayak Mbak Niken mau lho di video karo iki aku pengen. Heeh, rasa. Wis rasa kowe iki ngopo di video barang. Kresna gundulmu ki. Ya. Nggih, niki caping gunung nggih. Heeh, jengklengke. Ya. Saben bengi. Monggo. Saben bengi Nyawang. Piye kok ora obah blas awakmu? Kula kan ngapa? Ayo ora ketang memak. Dung ngono kuwi. Ya. Ya engko tak sithik ngene. Memuaskan penggemar itu sulit loh. Ya. Penggemarmu neng kene akeh ban mau neng nduro transit lagi uyon-uyon aku rampung dandan mengke Mbak Tatin di nganu Pak. Mbak Tatin apa? Kowe nek dijak omong ora krungu kae lho. Kan mesti ngono kae. Heeh. Yen memajang Yen memajang. mbok sontek Tin kok titik-titik guyu titik-titik Lah, napa guyu. Engko nek gejala pekok. Lah piye to? Aku guyu rentok, mrebut rentok. Ayo arep nyuwara kok. Ngono lho. Karang krungu swara apa ngono lho mau dadi guyu. Wah, gayamu kaya krungu-krungu wae. Ya krungu, wong aku ya krungu kok. Sapa ora? Kowe iki ayu ning budhek kok. Ya ora, sing ngomong sapa nek aku budhek. Ya wis yo teruske. Lah ya ayo teruske. Kan Piye? ora piye-piye.
iki ora ngurmati ro dalange wis di pengendange wis di ndet entuk ndet ngono mbok ya. Ngene. Oh iya. Kok piye awake kok? Ya. Awakmu gajih tok kaya ngono. Obah ya ora gelem, olahraga ya ora gelem. Ora ngerti penyakit sing bakal menyerang nek awake semono kuwi. Gajih itu menekan jantung, akhirnya kamu pernapasannya pendek, jantung kerep jarem. Ya, terkena penyakit. Ngono ya. Terus biar enggak kokean gajih gimana? Gerak. Lho, sesuk bali iki saka ngisor bar salin mlayu munggah. Heeh. Dadi mlebu mobil wis kemringet kari turu. Kuwi pembakaran kalori. Nek takon wong dokter ngono kuwi. Iya. Nggih sesuk tak lari-lari. Oh, kan sing saiki wae. Saiki wae. Ya lari-lari nganggo jarik ngono kira apik. Heeh. Ya enggak bisa ini, enggak bisa begal. Terus ki. Heh? Ah, tenan to. Napa? Wis ayo gek teruske kok, ngono. Napa nggih ketoke? Ah, wong kok sing ning jaba kowe krungu kok. Kowe kuwi sing pancen wis. Yo, bajute. Oi. Hah? Aku kira ngopo-ngopo meng ha, ngono kok, Oh, tak kira ngejak omong. Ora. Weton. Lah nggih weton. Lah ya kok ngono. Lah arepmu malah kono ya. Lah kok ngono diunekke budhek kok ora gelem. Wong kene wis nganggo sound system buantre ra Jawa-Jawa. Wedok kok kaya cakil lah ngono. Cakile semene gapite sepiro? Ya tak gapiti apa piye? Apa ndek gapit? Duwe. Cakil wayang golek gundelmu. Ya. Kan ngendi mau ya? Kembang wae watan. Nah, ora ketang sithik obah. Iya. Teglek. Dandeng. Nah. Sithik wae ya. Sithik wis trima. Gunon ayo ben gerak ngono kuwi wis non konjuk terus. aku jenenge kanca-kanca kuwi peduli dengan kesehatanmu. Peduli apa arep dikongkir? Kongkir apa? Kongkir iki apa ya istilah kene? Dikerjain. Ora tau rawani ngerjain kowe. Kenapa? Iya, ndak apa-apa. Iya. Aja suwe-suwe to nek joget engko wae. Pacitan Sarwi ayo kari dhewe ni nang jleng. Kok seru banget ya? Ora seru kupingmu ora krungu. Oh, betul. Nah iya akine ngakoni nek budhek. Ora budhek meng tak jelaske ana wong ngomong ki, "Hah? Apa?" Ngono ora budhek. Aku jenenge ora cetha, kupinge ora iso nampa kata-kata sing cepet. Oh, ngono. Suntikke. Kupinge disuntik. Iya, ngisor kuping kuwi dicoblos. Iya. Ya ora, ngisor kuping kok dicoblos ora. Kalau kae wis ora kuat ra kalau. Taman. Piye dundange ambulan po? Nganti tele-tele pisan. Asinden iki kudune iki ngene iki kok nganti.
Piye wis ngambe puyer urung? Ya. Panas, mangga. Panas. Udan. Ayo nguji kecerdasanmu, Tin. Parian kagem dusun kerajaan kene. Yo. Kerajaan. Gebukan. Heeh. Brigas diaturke. Kerajaan apa bergas apa? Pundi? Pundi, Pak? Heeh. Hah? Ndi jal ra ono tulisane kok. Ade calon dabusi iki. Piye? Endi tulisane? Ayo apa? Kae iki ra ono tulisan apa. Endi? Oh, gebukan. Ngebukan? Heeh. Ya. Gebukane ya sak kowe kuwi nggubuk tanja. Ana jaran Ana jaran ireng rupane. ireng rupane. Terus Mugi warga ngebukan heeh. lancar rezekine. Oke, top ta. Wo. Buanter banget mak twit ngono nganti ilate nganti ucul lho kuwi. Nek piye ra ndelat? Ayo. Saking serone. Heeh, ya. Panas udan. Panas udan. Udan panas aling-aling. Caping. Caping gunung. Siapa yang jelas sih? Karepmu. Ayo kaya kuwi ya. Kak, aku ra iso. Ora ngawur wae ora apa-apa. Tekek lorek. Ora apa tekak lokek. Tekak lorek ndase ireng. Aku lorek iso lho. Ayo teruske wae ora apa-apa. Ya wis terus ki. Heeh, jula-juli ki angel nek ora sing ngapal tenan ra iso. Aku ki sing belajar ki biyen ora tau kecekel-cekel e. Iya, angel ya mangel. Nek ora wong Surabaya ora iso. Oh iya. Nek ora wong Jawa Timur ya mah. Heeh. Tekel lorek dase ireng. Heeh. Sing Terus? tak apali ya mung kuwi tok. Bar kuwi piye? Arep wis tuwek, isih iso ngaret. Kok ra cocok? Ya ben. Lah. Lo menggok jare. Nadian kok najan. Lah Nadian. Ah, kowe iki sok kemayu meng. Nyindane dae kaya penyanyi dangdut wae. Najan. Mbok Nadian ngono. Loh, aku muni Nadian loh. Oke semua, ngono ra. Penyanyi Rosindan ki beda nek penyanyi ki entuk kemayu nek oke semua netizen ngono. Ora apa-apa nek Jawa ki ya Jawa wae. Awas, ambruk. Mbok golek nompreng dicokok kiwon mengen. Nadian waduh. Ayo bengi nyambut gawe, awan nyambut gawe. Bengi ora iso ngaso. Iya. Mula nek wis awan ki aja bengi, dadine iso ngaso. Wong dawuhe panitia ngono kok. Nggih maksudnya sing dijatah nyinden lho. Sing jatah oh sindene dobel no. Heeh. Awan ana dhewe, bengi ana dhewe no. Atune sekor. Ya ora apa-apa dalang kondang laris ramom kok meng golek sinden double ora iso. Kowe iki cerewet ki ngopo? Loh, ini usulan loh biar enggak oleng enggak. Usulan tapi usulanmu itu enggak masuk akal. Ya. Oh, sinden kok akeh-akeh ora. Sinden awan dhewe bengi dhewe terus sing sinden sing awan nek bengi nganggur. Terus kon ngapa?
Ya bobok. Lah daripada bobok di sini, Lebih baik bobok di sini daripada di mana-mana. ya jangan diaru-aru. Aru-aru ya. Dirurui loh maksudnya. Ya aku iki meng weruh, nek ora weruh ora ngrurui aku. Lah weruh e. Aku yuk dimatke terus Doyong. Aku saling ndelokke kowe kan mripatku tetep. Oh, mripatku. Yo. Awas lho yuk. Dicekeli. Iki lho ndas. Oh ngawur. Cekeli kok tiba pecah malah. Lah piye? Piye? Ora piye-piye gak teruske. Apa sing pecah? Sirahe. Duduk yo. Yo. Nat. Natian. Guyu terus dadi gerok. Watan Sarta sarata lanang. Inomane. Kowe kok njur nyilih cangkemku ki piye? Ya ora Aku apa-apa. ki meng nuturi cengkok kok njur diteruske ora. Ngirit-ngirit. Ngirit-ngirit Rek piye? limbukan rentuk suwe-suwe. Ben cepet rampung ya wis langsung ngono wae. Lah nek cepet rampung ya inomane banyu bening. Decaman berduang dadung jleng wis rampung. Ora ditagih sing nanggap. Inomane banyu Bersih. bening. Ya. Wis melek ya. Dek jaman. Dek jaman berjuang jarang kelingan Tangge. ning saiki ana Syukur Syukur bisa nyawang geneng bisa hati yo yo
lho karepku ten dadine ora eman-eman ro awake. Nggih. Ya ora ketang joget meng kaya cah TK ming ipit. Ya ning sing penting awake gerak. Ya. Ngono ya, Mak. Ya. Ayo Mbak Ayu, jumeneng Mbak Ayu. Ya. Engko nek wis bar iki sak karepmu ora apa-apa, santai wae. Ya. Tahu lho ana nek sinden wis ora kuat tenan gulungane sendekke ndebok. Iya. Bareng dikon nembang. Ayo jumeneng. Wah, tusuk undine temancem ndebok malah eneng-enengan terus simpingan ngene iki. Iya. Iya. Lah aku tahu kok nek duwe sinden ning saiki wis ra melu. Iya. Ya saking blandrenge ngene iki klumah tiba nang nggon emping tahu. Iya ya, Mak. Saking ngantuke. Oh iya, arang ya abot tenan gaweane. Yo, gerajakan Mbak Ayu. Nggih. Nah. Kula ki mboten ngantuk, Pak. Ora ngerti kok. Ming liyer-liyer. Mboten. Lah ngapa? Berdoa. Berdoa kok dawa banget. Kuwi sing tok dongake wong sak kecamatan apa piye? Lho ya sakniki. Sukino, Maryono, Jumadi, Pairan, Gumengan. Atene ra rampung-rampung. Iya. Ya apik ra apa-apa ndongake men slamet kabeh warga krene. Ya. Muga wayangane niku lancar. Amin. Ya. Ngono. Berdoa. Ya wis, heeh. Engko bar iki gek ndonga meneh. Heeh. Ya gek wis. Mampiat mayo. Ya. Mambiat mayon paman sawarane gandeng belam biangan Nyeram nyeram biai noswan tara banyu Yanyu wangi kolon gunung kulon gunung wetan segara jengkoke wis beda ya, Mak. Ayo dialeke nek Jawa Timur ya wis beda. Tuh ya apa kon? Rek. Ya Surabaya, rek. Rek, ayo rek. Ngono kae Surabaya tembang Surabaya. Ya. Aku tahu kok nang Surabaya iki tuku rokok susuk 20.000 ki. Aku gayane le nembung ki susuke rek. Ngono. Kok irek akeh banget aku. 20.000 kok rek tok iki ngobong sapa iki aku. Ayo ketoke men kaya wong kono ta aku muni susuke rek aku ngene. Kok irek akeh banget. Ya ora apa-apa. Mangga. lan kidul alas angker Kang Kaliwya kang kaliwyan lewyat ambiangan
belam belam biangan aja gundul ya aja takut tanah tanah India kumel yaring kumel yaring taman sari nuswan tara ya mangga gerajakan dipun aturaken ya yuk
Aku nyanyi ya ora ndonga dadine ya. Yo. Nena nena. Lungguh reng pasir ya. Sambur semburan. Anang wadon seliweran. Anang wadon matur nuwun. Kowe rampung le ndonga, sik ngethuk genti ndonga. Kaya ya weru-weruhe. Aku pancen tak teliti kono. Ya. Ayo rampung le ndonga, sik ngethuk genti ndonga. Kusuk banget. Iya. Ya ora apa-apa ya, Mak. Ayo karang ya. Sedina sewengi iki ya mau bengi ya nyambut gawe urung padha turu awan nyambut gawe ya ya. Wis ora apa-apa ayo. Teruske dhisik lakone ndak dukani mengko nek keblandrangen wektune kakean no. Iya ya Mak tak derekke. Engko sing gurung kon gara-gara. Ya ngono ya Mak. Heeh, ya mangga. Kan samar pamaring sukma. Sukma sinukma ya winaya ing asepe sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup pindha pesating sumbana sumusuping rasa jat wong bodho kowe mundur gong ora gawe masalah masalah piye iki ki mung arep ngrembug kok masalah ke belakang iya iya ora tak urus ora nuwun sewu sinuwun sinuwun oh iya kleru sinuwun iya piye Bagong nuwun sewu kula ganti Petro merga Petro mboten iso ngrembug perkara napa sing mangendikake iya Bagong nggih kula nuwun sewu lho menawi wonten cewek ngatur dunadung kaping tanduk kiranging tata krami kula nyuwun pangapunten ora dadi ngopo anggen kula munjuk atur ora dadi ngopo Pik Bagong nggih nuwun sewu sinuwun Darawati rawuh mriki ajeng napa nyuwun ngampil pusaka Jamus Kelima Sada dingge napa dinggo tumbal wadaling praja ing Darawati kosek tekan semanten mawon kula tak matur iya Bagong pusaka Jamus Kelima Sada niku kagungane sapa? Kagunganing para Pandhawa. Dudu, salah. Kok salah piye? Sing duweni pustaka Jamus Kelima Sada menika para Pandhawa lan para kawula negara Ngamarta. Apa? Apa ta? Kuwalik ya, kuwalik. Apa ta sebabe kadar baing para kawula amargi kawula niku ya uripe gumantung karo pustaka Jamus Kelima Sada. Pandhawa ya sugenge dumantung karo pustaka Jamus Kelima Sada. Ha ning saniki nun sewu, rembuke enten mriki niki perlu dipetung, perlu diglejah.
Ngono lho terus nek matur ki sero. Iya. Mbah bener mbah luput sero. Iya Gong. Heeh. Ha, kula ajeng nyuwun prisa. Piye? Piye Bagong? Kok sik lagi mikir? Nuwun sewu. Jagat menika negari menika kathah. Ngamarta, nggih to? Iya. Ngastina, Ndarawati, Mandura, Kumbina, Wirata, Lesanpura, Pancala lan sak piturutipun menika kathah nalendra-nalendra sami lenggah. Iya Bagong. Nggih. Terus sing disebut pagebluk menika panjenengan ngertos mboten? Pagebluk kuwi welaking Jawata. Ha nggih. Apa to sebabe dewa ndawahake pagebluk? Pagebluk menika tiba teng papan sing wis pancen ora iso didandani uripe menungsane. Menungsane wegah napa warah nampik pitutur becik kon ngibadah ora gelem tumindake sarwa maksiat. Monggo dielekke bola-bali ora gugu niku Gusti mesti paring pagebluk dateng papan niku supaya uripe menungsa do eling karo sing gawe urip. Dadi nek pagebluk niku tiba teng papan sing apik, sing menungsane apik, kawulane becik niku mustahil. Iya Bagong. Nggih. Saniki kula tak takon, niki alon-alon lik rembug mendho cetha. Iya. Negara sing ketunggon dewa ngene sapa? Us. Ratu kok dihe. Oh iya lali. Gong ora ngajar. Ratu kok dihe piye to? Ah kaya jagongane ngangkringan rasane. Ngawur ora. Negara sing ketunggon dewa sinten? Ndarawati. Cocok. Sapa ta sing ora tepung karo Prabu Sri Bathara Kresna? Prabu Sri Bathara Kresna menika nalendra titis Sang Hyang Bathara Wisnu. Sapa ta Wisnu? Wisnu menika dewa tukang nentremke jagat. Tukang andum kabagyan menika Bathara Wisnu. Lah saniki pertanyaan. Pertanyaannya, negara sing ketunggon dewa kok ketaman pagebluk menika nuwun sewu. Apakah mungkin? Napa iso kelakon? Turta nuwun sewu, Pustaka Jamus Kliwasada ajeng dibeta teng negara Ndarawati, tembunge dienggo tumbal. Nggo tumbal niku dinapake, niku dipendhem kaya ndas kebon nika. Nek Pustaka Jamus Kliwasada niku dienggo tumbal teng negara Ndarawati, ateges Pustaka Jamus ora bali meneh teng negara Ngamarta. Panjenengan kelangan pusaka, wong sing ora seneng karo para Pandhawa, ajeng gawe cintrakaning para Pandhawa, angel mijet wae ngranti, suwe banyu sinaring. Nggih mboten? Iya Bagong. Nah, mula kudu dipikir tekan semonten. Ampun grusah-grusu. Lah sing kedua, iya. Isih ana tesih niku nek gelem ngomong, ampun tekan ku setengah loro. Ning kula cupliki sithik-sithik mawon. Saniki nuwun sewu, jaman sakniki niku ana tetembungan gedung jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti. Sing jeneng runtang-runtung saben dina wis kaya sedulurke tegel nyuduk saka mburi. Sing jeneng tangga, sing jeneng sedulur wae tegel nyengsarake sedulur ming perkara gayuh supaya iso kasembatan penggayuhe. Iya Bagong. Nuwun sewu. Tur saniki akeh wong ngapus-apus. Sampeyan nek sobo teng kawula cilik akeh wong pasar sing kapusan didemek wae lali Purwadaksina. Jaluk duwite, jaluk penganggone. Penyawange sing digendam niku kaya dijaluk sedulure, kaya dijaluk kancane. Lah nuwun sewu, sakniki nuwun sewu. Ya nuwun sewu lho niki. Iya. Ya nek iki Kresna tenan. Nek udu, ayo. Mangka Pustaka Jamus Kliwasada wis kebaca diparingke kalih niki, jebul niki mungsuh sing kepengin gawe cintrakaning para Pandhawa. Napa jeneng mboten Pandhawa niku mlebu ngibarate kaya dene sulung mlebu geni, iwak kecemplung ing wuwu ora bakal iso urip ning mangkat mesti bakal tekaning pati. Ngoten. Dadi nalendrane ampun sembrono. Dadi ratu niku kudu nganggo peninggal lahir lan peninggal batin supaya aja gampang diblithuk panjalmaning mungsuh sing nyamudana kaya dene kanca, kaya dene sedulur, kaya dene pepunden. Mula kudu ngati-ati. Sampeyan curiga kali kula ya kena. Bagong ngomong kaya ngono ki gek Bagong duwe niat ala karo
Puntadewa kenging mawon ning sing dadi nyatane boleh dibuktikan. Kula niku asli napa mboten niku boleh dibuktikan. Iya Bagong. Nggih, mula kudu ngati-ati. Ning kula ya ora arep menging sampeyan melarang wong isih murah kok larang. Oh iya lali aku ki ngomong tak campur-campur soalnya ya urip nang Jakarta 2 dina dadine ya 2 dina ya apa ora. Wonten kula mboten ajeng menging panjenengan maringaken pustaka Jamus Lima Sada kalian Prabu Kresna mboten. Monggo niku purbawasa wonten asta panjenengan. Ning nek kleru le maringke nuwun sewu ana tetembungan kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Ngembet dateng kawilujenganipun para Pandhawa. Ning nek diparingke karo Semar, kula ya ora apa-apa, matur sembah nuwun. Ming hitungane meten. Nek diparingke Sinuwun Darawati pustaka pisah karo para Pandhawa, tegese Pandhawa kelangan pusaka. Pandhawa kelangan kekuatan. Ning nek Semar paring dawuh, Petruk Bagong Pandhawa kon rawuh mrene bareng karo pustaka Jamus Lima Sada. Tegese Pandhawa ora pisah karo pustaka Jamus Lima Sada. Monggo pun saniki sing apik sing pundi kudu sampeyan iso nemtokke. Nek sampeyan luput gane nemtokke, wah wis tegese sampeyan ratu sing kurang mat nggone ngempake Permana Jati sinuwun. Semaring jajaran syukur taring bawune iblis lanat. Wah, Bagong. Pono kawan Bagong. Nyerwete suaramu kaya bedet semono Bapak Tegalan. Ndrawini kaya grojokan. Kowe ngias karo Ratu Ndrawati kowe kadange taruna nata Mandura Prabu Baladewa. Tru, gentenan tru. Kandangi sisan. Mah, kowe nek karo wong padu ya umah. Gentenan wis. Engko nek sing dibutuhke kowe ora ya kowe ngewangi aku ora aku adimu. Ya sabar aku dunek-unekke to. Aku le omong ngawur kok ya. Kowe le ngomong ki nyocok penggaling para pepunden nyocok penggaling para nalendra. Ana ora ngono ndak mengko ora rampung-rampung perkarane wis gak diwangsuli. Nyuwun pangapunten wonten dawuh sinuwun. Aku butuh karo Bagong. Omong nek aku lagi males. Nuwun sewu. Bagong kalih kula sami mawon. Bagong kalih Petrus sami mawon. Ming kula menika wau mboten tegel matur, sing tegel Bagong ya kula aturke karo Bagong. Dadi wis pancen tok ajang yen to apa kang diaturke Bagong mau, sayekti pancen wis tok gonta saka kadohan. Nggih, mboten ajeng kula selaki. Petrus, nun. Kowe ngias karo Ratu Ndrawati. Kowe ngilani karo Ratu Ndrawati. Kowe padha karo ngino karo Ratu Ndrawati kowe ngerti ora? Kresna kuwi sapa? Lho piye to iki? Ayo apal wong kula nderekke Sinuwun Ndrawati niku biyen kok takon Kresna kuwi sapa? Kresna ya Kresna. Kresna karo aku ki apane? Panjenengan kadange werda. Mula aja nganti ngawu gawar-gawur. Bagong kae dilikke. Bagong kae dilikke cangkeme kon ora watun jeplak. Ing atase kawula sampeyan dhewe ngono karo Ratu Ndrawati. Padha karo kono ngino karo Ratu Mandura Prabu Baladewa. Nuwun sewu, Bagong niku adhiku. Sampeyan mbelani adine, kula ya mbelani adhiku. Pun padha. Dadi nek sampeyan ajeng nyeneni karo Bagong mangseneni Petruk. Mangseneni Ponokawan Petruk. Ing atase adimu ki Ponokawan Gedibal 17 wong elek nyala mripat mung kere. Kok wani nyenyang marang asmane Kyai Prabu Kresna. Nuwun sewu Daden mbok nek ngendikane sing penak. Kula ki wis do ngerti rasa temang ngendikake seru-seru. Bagong ki wong kene Gedibal 17 wong elek nyala mripat mung batur. Piyai semanten iki wis prisa kabeh. Kula niku mung batur, Bagong ya batur, Gareng batur, Semar batur. Ning nek omongan niku sing penak. Ora usah dicolok-colokke teng mripat to. Mengko nek sampean muni kaya ngoten niku nek nganti kula wani pripun? Lho, kowe wani karo Baladewa. Nuwun sewu. Sing jeneng cacing menika dipidak menungso ngolet niku ora ngrasake lara, ning butuh malas karo sing midak. Mula nek nganti Petruk niku duwe perasaan mang cocok terus rasane Petruk. Nek nganti kula nesu nuwun pangapunten. Bagus, yen pancen karo nesu nesu. Malah kuwi sing tak ajab. Yen pancen karo nesu-nesu, gawes ngadeg jejeg karo Baladewa. Truk. Ayo. Wis ditantang kaya ngono meneng wae payah wae. Ngadeg, Truk. Ya.
Bagus ngono kuwi. Wah, yen no pancen wis tok ajangi jembar. Niatmu pancen wis gembleng. Yen to arwani karo Nata Mantura Prabu Baladewa. Sing marai dudu kula, ning sampeyan sing utak-atik karo arasane Petruk. Sampeyan ajeng napa? Petruk, nun, mumpung durung dadi korban ana ing negara Ngamarta. Durung murka kamurkaning Baladewa saiki kowe bali. Nun, kowe bali. Bali pripun? Bali ning Karangkadempel. Kandha karo bapakmu. Kandha karo bapakmu. Bapakmu kon ngilo karo gitoke. Bapakmu kon ngilo karo cengele. Ing atase derajate Ponokawan ming Semar kere. Wong ora duwe karep bangun kayangan. Kok arep bangun kayangan ki sing digo ragat apa? Bapakmu iki gablek apa? Oh iki dadi masalah lho, Mas. Iki dadi masalah lho nek omonganmu kaya ngono iki dadi masalah. Ya, Kom? Heeh. Semangkean kowe. Bapakku diunek-unekke, Tru. Wani, Tru. Lah iya. Bapakku metu ngomahe joko kirik-kirike tak beleh kok. Bagong ora tak kirimke kowe lho, Tru. Wah, masem iki. Dosa kok ngejak-jak kancane ora. Nek sampean ngunek-unekke bapak kula ora trima. Nek sampean ngunekke kula Petruk wong Gedibal, Petruk wong kere, Petruk niku wong ora duwe, monggo tak akoni. Tur dasare niku nyata. Nek sampean ngunek-unekke bapak niki wis nanting karo atine Petruk, kula kudu wani karo Prabu Baladewa. Bener bapak niku wong sekeng, bener bapak niku wong ora duwene, rasa mang biya warake teng endi-endi ngenten iki. Rasa bengak-bengok nek Bapak Semar niku kere, rasa bengak-bengok Bapak Semar niku wong ora duwe. Kabeh wis do prisa Bapak Semar niku Ponokawan. Ning nuwun sewu, derajatmu karo derajate bapak iki dhuwur bapak bol. Lho. Bol piye? Ah jenengmu sapa? Tundang bol kok ora gelem. Baladewa ku nek ngundang bol ngono. Heeh, abing. Wis. Jijiki kok ora. Kowe marahi kok. Dhuwur bapak derajate tak kandhani. Bapak niku nek gelem urip teng kayangan, bapak niku dewa, nika Sang Hyang Bathara Ismaya. Lho. Kae iki Bathara Ismaya, kae kakangne Bathara Guru. Rungokke, orang ketap-ketip. Kae kakangne Bathara Guru. Aku nek dolan nang kayangan ki nek nyeluk Bathara Guru, Om ya, Tru. Heeh. Rumangsane padake. Berarti nek nyeluk Betari Durga, Lek lek cengkulmu ya ora. Ming bapak niku gandrung karo katentreman, gandrung karo karahayun, gandrung karo karukunan wekasan bapak purun mudhun wonten jagat. Terus saniki nek kula gelem malik lelakon sampeyan, kowe kok ngunekke bapak-bapak ki wong sekeng, bapak ki wong Gedibal 17 wong elek nyolok mripat. Nuwun sewu. Saiki kowe iki sapa to? Hah? Kowe iki sapa, Mas? Mbok aja kumalungkung aja songaran. Aja dupe sampeyan niku nganggo mekutha, aja dupe sampeyan niku nganggo seragam sing apik, aja dupe sampeyan niku nganggo bintang ning pundak. Ning jane derajatmu karo derajat kula niku teng ngarepe sing gawe urip niku padha menungsane. gayeng iki. Terus, Tru, mumpung kono ora iso omong, terus, Tru. Jejeli terus, Tru. Lah kok sampean kok nek karo bapak kaya ngono kuwi. Nek bapak gelem dadi wong mukti niku, bapak niku dadi dewa. Tur sampean kok kaya ngono to sipate, Den? Kok sampean kok dadi kaya ngono sipate? Kula ora nyangka lho Prabu Baladewa kok mentala ngunekke bapak Gedibal, kere, Ponokawan, Batur. Gusti nyuwun pangapura paringana sadar piyai siji iki. Sampeyan prisa mboten ndek nyalon dadi ratu mbiyen sampeyan sobo tenggene bapak kon dadi tim sukses. Krasa mboten? Krasa ora sampeyan? Semar, aku tulung ngono. Nek aku dadi Ratu Mandura kene sok tak aspal, kene sok tak nehi pos rondo, saiki ndi nyatane? Heh? Wangsulan. Aduh, keseron, Gong. Cangkeme gedhe keseron ora. Tak polke volumene iki. Gwen mangkel aku. Nek dadi Nalendra ki sing dadi pengayom, nek dadi Nalendra iku dadi sing ngayomi, sing mangku karo para kawula aja adigang adiguna. Sampeyan ora awet li dadi ratu nek carane kaya ngoten niku. Sampeyan ora awet li dadi Nalendra carane kaya ngoten niku. Kudu tresno asih marang kawulane. Mergo sampeyan dadi ratu niku kewajiban paring kabagyan dhateng para kawula, mboten kawula menika mang dadekke pancatan sirahe nggo lenggah teng kursi niku mboten. Ning mang junjung derajate para kawula. Nek sampean kepengin diajeni rumangsa dadi ratu niku apa werdine Sang Prabu kula tak takon. Dar kowe. Terus, Tru, ora iso omongan to, Sandra. Ketap-ketip.
Gleleng pajake Petro S2 ya, Tru. Heeh. Weton untumu. Lho untumu ngendi? Universitas Tugu Muda ora untumu. Sak penakmu dhewe ra. Dadi pengayom sing apik. Apa werdine Sang Prabu? Sang Prabu niku nek basa Kawi tegese pelayan, tegese niku nglayani masyarakat. Ora sampean dumen duwe derajat, duwe pangkat terus karo sapa-sapa. Sia-sia sing sumeh, sing senyum. Lho, sumeh niku kebak barokah. Sampean sapa-sapa? Sale. Aja dene. Sing ora ono disangar-sangarke men kabeh wedi, nek wedi terus dindak sirahe sak penake dhewe. Ora apik carane kaya ngono. Wah, iblis lanang. Malah ngino karo Nata Matura Prabu Baladewa. Petro, nun. Tak gawe sayembara. Sayembara napa? Sapa sing cilik gedene iso ngungkul kadedaning Baladewa? Menang kaya pustaka Jamus Miang Jimat Lima Soto. Pripun niku? Kecepeten kula radong. Ora paham. Kowe ngerti apa? Lho. Soe ngombe Petro, nggonmu cilik, nggonku gedhe. Ngawur. Nggonmu cilik, nggonku gedhe ra. Sapa sing cilik gedene iso ngungkul kadedaning Baladewa? Menang bayang pustaka Jamus Lima Soto. Nuwun sewu, kula mboten marahi. Ning nek Petruk ditantang, kula karo sapa-sapa ora wedi waton patokan kula bener. Metu japa? Ayo, metu japa kula tandangi lho. Wah, kuku karepe dhewe karo. Bagong kok ora metu. Metu kok dipaksa. Aman metu karepe dhewe to. Iya, Bagong. Niki kan gandeng wis dadi kriwikan, dadi grojokan, geguyon, dadi tangisan. Petro wis entuk mungsuh Prabu Baladewa. Mosok kula kon nganggur? Kula niku anti nganggur, kudu nyambut gawe. Tegese piye? Petro perang kula ya kudu perang. Petro mungsuh Baladewa. Baladewa kakangne Kresna. Petro kakangne Bagong. Kakang mungsuh kakang, Adi mungsuh Adi. Bagong aja edan. Koko Prabu Ndarawati kuwi ratu. Wis ora peduli, pokoke gawe kisruh. Nek sinuwun Puntadewa ora kersa rawuh ning Karang Kajembel. Wis pokoke rawe-rawe rantas malang-malang putung. Ngamarta tak gawe banjir bandang. Banjir getih. Medeni no. Sing lumrah-lumrah wae. Kaya gawe kisruh kabeh pokoke. Yen ngono kowe nantang karo Sinuwun Ndarawati. Nek pancen kono wani apa boleh buat. Oh, kono Petro karo Baladewa, aku karo Sinuwun Ndarawati. Bagong, Nun. kowe nantang aku apa piye? Lah nek pancen kowe wani, Aku ki ratu kok ora tok basani. ya meneng kowe iso marahi masalah kok. Lho, masalahe apa? Perkarane apa? Sampeyan kon dadak nyilih pustaka Jamus Lima Soto. Niku sing marahi dadi perkara. Lah mergo negaraku iki taman pegeblok. Mokal kelakone. Sampeyan niku dewa lho. Sampeyan niku dewa. Aku iso negara Ndarawati ke taman pegeblok. Kudune sing ke taman pegeblok niku saora-orane nek sik sambat ke taman pegeblok niku Ratu Ngastina, Prabu Duryudana. Itu bisa dipercaya. Mergo Prabu Duryudana niku wantahi angkara budine Candala. Nek Ratu Ndarawati sambat negarane ke taman pegeblok niki akeh sing mencep mergo ora percaya. Lah terus nek ora percaya piye? Sampeyan bali. Lho. Bali piye? Rasa njaluk pustaka Jamus Lima Soto. Mengke kula kei pustaka apa ya sing gentine pustaka Jamus Lima Soto. Ora sembrono, aku tetep bakal njaluk. Nek ngono iki kriwikan dadi grojogan. Tegese piye? Tegese Petro mungsuh Baladewa, Bagong mungsuh Kresna. Kowe lah dalah. Wani tenan karo aku. Iki meng getokan lho. Manjur-jur mendelik mah. Lah jare kowe nantang karo aku. Wah upama gelut kira-kira menang sapa? Menang aku. Rung karuan. Aku ya menangan lho. Ning sok uri. Lho. Menangan kok uri kok dipeng-pengke ora. Menang aku, mergane aku duwe pusaka. Pusakamu apa? Senjata cakra aku ya duwe. Lho, Kartakon apa?
Kesawa panah kesawa aku ya duwe. Aku iso malik buta gedhe banget kuwi sing nang pinggir kuwi. Endi? Kuwi. Wah, gedhe tenan nek kuwi. Nek musuh aku ya dadi kuwi barang. Lho, nek perlu dadi ku tak idak modar kowe. Oh ya wis tak sedap wis. Wis tengok sing sekeca. Iya. Pun sinuwun mboten sida perang. Lho. Kok ora sida perang? Ah kene malik gedhe barang nggon aku tak kon gedhe angel ra jamak-jamak. Penyakit tenan kok. Dikapak-kapake ya. Enggak bisa. Asem kok. Ya wis diterima apa anane. Ya sodrei wae, Pak. Nggo ngapa? Nggo ngubengke ngono. Aneh-aneh ora. Pun ngoten mawon sinuwun kula nyuwun pamit nggih. Iya, Bagong. Kula tak nututi Petro mangke ndak. Ora rampung-rampung kahanane. Iya, Panakawan sing ati-ati. Nun nggih nyuwun pamit. Iya. Sinuwun Darawati dipun sekecaken kula nyuwun pamit. Iya, Bagong. Sampeyan mboten sampe melu-melu nika perkarane wong loro, aku ya ora arep melu-melu. Iya, aku ora arep melu-melu. Kok Prabu ki rak getapan ngono kae. Nggih. Sekecake lenggah nggih. Iya. Pokoke manut Sinuwun Puntadewa, paringke sapa? Nek paringke sampeyan kula legawa, paringke kula sampeyan legawa. Pun ngoten mawon rampung. Lah iya. Ya mergo kok Prabu ki gampang duka. Heeh. Pun ya, Den? Yo, sing ati-ati. Matur sembah nuwun. Kula medal Jawi. Yo. Ndara Janawa nyuwun pamit. Iya, Bagong sing ati-ati. Ndara Kula Sedewa kula nyuwun pamit. Iya, Bagong sing ati-ati. Iya, Bagong sing ati-ati. Yem aku njaluk pamit. Nggih. Ngatos-atos. Mergo nek Petro niku nek wis kebacut nesu padha karo Prabu Baladewa. Prabu Baladewa getapan, Petro ya neson. Wah, wis ora iso ana sing ngendhake marahi. Iya, Bagong. Pun ngoten mawon nyuwun pamit nggih sinuwun. Iya, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Mergi nek mboten kula sing ngelekke Petro, nika ora bakal iso kelakon tentrem nganani. Iya. Mergo Petro niku arep neson, ning sing diwedeni mung Iki sapa? kula. Ora ngono. Nggih. Pun ngoten mawon, sekecake. Iya. Bareng. Iya. Pun ya sinuwun. Iya sing ati-ati. Pun ya, Den. Iya sing ati-ati. Ndara Janaka kula medal nggih. Iya sing ati-ati. Ndara Kula Sedewa kula medal. Iya, Bagong sing iya Bagong sing. Wis ya Yem. Nggih, atos-atos. Kowe ora ya tau to diresoni Petro? Nate. Nah, niku bukti. Sebagai bukti. Nek Petro ini pancen gampang nesu. Iya. Nek ora ngoten jan wis Petro ku angel. Dah niku nganu tensine sok 250 tok. Lho. 250 per 180. Oh, dhuwur banget. Nggih, nek tiba lara. Lah iya. Pun sareng. Iya. Pun ya, Den. Iya. Pun ya, Dara. Iya, sing ati-ati. Pun ya, Dara Janaka. Iya, sing ati-ati. Ndara Kula Sedewa kula pamit. Iya, sing ati-ati. Wis ya, Yem. Nggih, atos-atos. Ya ora usah nesu. Pamit bola-bali. Aku ki meng ngomongke Petro kok ora perkara le pamit aku meng nyeritrake Petro. Petro ki wong getapan. Nek nganti ora tak elekke nek nganti Ngamarta dadi banjir getih. Ayo. Padha paten-patenan antaraning Prabu Baladewa karo Petro. Sapa sing kelangan? Ya meng Ndara Pandhawa. Nggih ta, Den? Iya. Bareng. Iya. Oh, nggih, Den. Iya. Oh, nggih, Iya. Ndara Janaka. Embuh. Lho. Kok embuh? Pamit bola-bali. Koko Prabu, ana apa Dimas? Mbeta arta sekedhik. Menika namung badhe nyuwun sangu kula ingkang sampun kulina. Ampun ngoten, Den. Aja mirang-mirangke. Aku arep wong ora duwe ngene iki, kula niku kere. Kok sampenake dhewe. Ora sandadak kowe ngeneni aku, tenane rak ngono to. Lho, aku sampean padha karo ngina kalih kula. Kula pamit bola-bali niku genepi tata krama lho, Ndara. Aja nganti Bagong dianggep kawula cilik sing ora ngerti tata krama. Kok ngono kok dunekke njaluk sangu. Anggepe ora. Ana ora? Ampun gumujeng, ampun gumujeng. Sing gedhe pangapuramu Bagong, nek dhuwit ora ana. Waduh. Sampeyan beto? Ora. Ora duwe. Alah-alah.
Rung nembung wis muni ra duwe. Ndara Janaka, aku ora duwe Bagong sesone ning Karang Kadempel tak paringi. Ndara Nakula Dewa, Aku ora duwe Bagong, aku ora nggawa Bagong. jem kowe ngesak ora ya 50-50. Mboten gadah sing wingi selawe rung dibalekke kok. Kalingan edan kok. Wis tak lali-lali nggih pon. Ngoten mawon nggih sinuwun. Ya sing ati-ati. Kae unyuk-unyuk sak penake dhewe to. Tanpa nganggo tata krama. Wah, asem malah tiba dompetku. Lho, dompete sapa? Dompet kula. Lho nggawa apa? Weh lah, dompet modern tak sak teng mburi. Dhuwur banget dompet gedhi. Oh. Isine apa? Werna-werna STNK, SIM, BPKB, sertifikat tanah. Dompet kok isine sertifikat bal. Nek mbutuhke sak wanci-wanci kan tinggal masuk ke sedulur kula tuwa. Sapa? Bang. Sedulur tuwa kok bang. Oh ngoten mawon nggih. Ya. Duwite ana ora? Wonten pira manut? Us. Duit kok manut ora? Mesodo ora dedel sithik-sithik. Wah, pono kawan padha sak penake dhewe. Yayi, kula wonten dawuh Koko Prabu. Lilanana kula nyuwun pamit madal Jawi. Kula mboten badhe ngiklasaken menawi negari Ngamarta menika dados ajanging pasulayan. Menawi saged Koko Prabu badhe kula ndhakaken Yayi. Nggih Koko Prabu, sembah kula ingkang nderekaken Jengkar Paduka.